Iki nyanding-nyanding apa? Oh, ajen. Joget nggih. Podho Mas ya. Oh, dereng. Wake sing delok yo. Oke. Jaluk ono donasi ge Semeru ngono. Apa ngono iku? Oh iya, karena sing ngeleleng nek kerdos ya Allah. Wis kelakon semene lawase. Mau nama aku akeh ngene iki.
cewek sing biru. Aku mau sing ngene. Lagi piye? Malah dadi apa, Bu? Mau. Piye iki? Napa? Sampeyan iki kayak biru tak nyanyi nih. Sing akeh. Aku itu tak dekek gini. Melo. Eh, ora ora. Sing cilik. Oh. Wasik. Iya, heti. Yeah.
yom neng pinggir kali. Ojo banyak omong nanging kowe arang ngaten. Siji loro telu papat ayo kerja sing semangat. Warung-warung doyong doyong neng pinggir kali. Ojo kakean ayo bondo rahayu ne budaya seni Jawa ne. Cicil re, tak lupa, ayo membangun